Ibu yang guyu. HF musik. Yo, monggo Pak De. Monggo Pak De Marman. Ayo. Hah? Oh lagi tak diwakili jenengan mawon. Malah loro. Kita joget saja, Mas. Yo. Kasih sing isor mikir apa ya, Dik ya? Mas, aman? Ketae dulu. Masuk. Yen liwat aku kelingan gupo kae biyen tanggul lereng neng jaga kebat tulisan warna abang tondo kasih sayang ya Dik. Ketaya ana sing wakili Dik. Ibu Ajan, Bude Sukini. Nggih. Gupo kae nyimpen wati wiwit mbiyen tumeka saiki gupo kae kebak crita wayah wengi dolan karo rondo Dolan karo rondo. iki Bu Eka lho sing marai kok guyu aku. Bu, lucu Nah, toh, nah. Bu? Lucu. Yo patungan yo patungan yo. Ayo iuran ya, iuran. Yo, 1000 yo. Caketan sajroning ati yen luntur saya Ya ya yo, ya ya yo. Bude Sukini. Ayo lo. Yang liwat aku kelingan gupo kae biyen tanggul lereng neng jaga kebak tulisan warna abang tondo isih prawan ya Dik. Ah gupo kae nyimpen wati wiwit mbiyen tumeka saiki gupo kae kebak crita wayah wengi asai goyang karo duda. Dik tak hitung kok pojok kono karo pojok kene kok anteng wae Dik.
Apa kowe ra kelingan Vika fokus, Ovi fokus. Nanti saya mintakan nomor WA, tenang aja. Oke. Yo, tak yo. Apa kowe ra kelingan
matur sepakul terima kasih kata-kata sakit campur sari HF Musik.
tunggal lagu sapa dipinangkani. Nah, tanduk melih Pak nggih. Sampun. Lali janjine? Oke. Heeh, kok ora dibablaske sisan. Lu aku lagi ngode ya, Dik. Oh, ngono. Heeh. Iya. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman manggu nganti ningsih srengenge ana kene aku nunggu kowe bengawan solo. Malah mbok pateni lali janji tandane alesane mangkel lagi sapa wong sing ora gelo sikiwin Aduh, dandan kowe ora teko oh ndang to ditokke ngono Allahu Akbar saja nyupi wati yo satu gone rorong masalah tenan iki ya wis balik yo dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge nyalah dalah ana kene alah dalah aku nunggu kowe adalah dalah alah dalah lali janji tandane mangkel lagi sapa wong sing ora gelo ala dalah Kita joget asal yo. kowe ora teko Pak kandhane yo Pak susah kok mah ditambahin ayo dadi entekke Janjane kowe nganti saja nyupi wani
Nuwun lho Pak De, ya Matur ampun. nuwun Pak De Bude. Eh. Rezekinya selalu lancar. Kajar monggo. Yuk kali Kanjar mau Kanjar. Bos, aku urung arisan lah Pak Bos. Hae Pak, Hae Pak. hae riyen. Sak iki adikku Pak. 1, 2, 3, 4, 4, 5. Satu lagi Pak. 6. Eh. Mugiantu berkaing wiji. Asal
dawa. Ora lawe soleh kok, berarti rada dawa no. Heeh. Mugi antuk berkah ing Gusti. Ayo Mas, sake bae. Nek pake meneng wae tak celuke ya. Ayo Pak melu dolan yo Pak yo. Ayo lho Pak. Masa yo nglamun wae lho. Ayo. Monggo, Mbak. Ya. Musik lagi. Suwe banjur ngomong suwe banjur ngomong kembang kenongo atiku digawe lara kembang gawe larane ati kembang kecupo atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar yo Kasih
Dewandi. Ayo Dere. Mikir apa? Diwakili karo Ibu, Dik. Kalian ibu mama. Bude Maria. Rengut adik mikir keuangan adik tanpa guna. Tunggu cegat adik sepepokon. Timbang susah adik sing gembira. Yen gembira adik panjang yuswa. Jongkang lampun ayung guyu. Ayung guyu. Ayung guyu. Timbang susah adik ayo padha guyu. Ayo guyu. Ayo guyu. Timbang susah adik ayo padha guyu. Nggih, tunggal pamundutan saking Bapak Wandi sampun. Alah rasa rogone to, Bu. Ya ampun, Bu, iki lho. Elek tanpa rupa. Oh, elek tanpa. Monggo Pak Daryanto. Ayo Mas, Dan. Ayo Mas. Pak Daryanto, selamat siang.
dijual. Kamu dijual. Allah, biasane nek sak foto ki piro, Mas? Aku nek karo iki wong kene ya adol kok. Aku ya wis ku potong PPN 10% apa-apa. Aku juga dijual loh, Pak. Pak lagune habis ini bablas ke apa, Pak? Wis sih Cukup, lho, cukup. bos iki ngene iki lho penak, sak lagu semono mbok njalukne. Iya, njalukne, Pak. Tapi yo sakmene hargane. Ojo. Sampun iki Pak nggih. Ayo. Sampun nggih, matur Ki arep sembah rono nuwun, arep Pak bablas Daryanto. rono. Anu mulai ae, Mas. Bablas rono lho, Dik. Oh, ayo. Lah prau Oh, layar. perahu layar, oke. Angele lagune kuwi. Larang kuwi, Pak. Heeh. Angel lagune kuwi. Yo, Cak. Iya. Urip ana kutha gedhe kami bakake masak isi. Ayo panitia. Apa wae nadyan sesidem. Assalamualaikum. Mesti Ade Mardi. HF masuk Pak Sak. Ayo Pak perahu layar lagi. Ayo Mbak. Asal pasukan batik. Yang punya perahu layar. Oke. Danyuning Mas, borong rap to, Mas. Anu pakem Mas. Orang ngono mergo rugi wae. Masih spesial buat pasukan batik.
Kowe gak kenalan karo Pak D. Pak D monggo Pak D. Ayo joget bareng Bu, monggo jumeneng yuk. Jumeneng. Ayo, awadalah hilang itu kita. Marepnya Dimas. Ibu, iki busu ini nggih. Nggih. Sri Huning Mustika Tuban Telah putri lan Sapoyo Pati Marang Raden Wiratmoyo Kanggus prasaja Anandur Branti yo Sri Huning putrane Adi wong Sopati nalikane alah mental lah tenan kapuku ing Majalaka joprang tanding minak jinggo Bu, kula pun sampai bawah lho, Bu. Sampai bawah lho. Biasanya ning guyu ngene iki metu lho, Dik. Metu apane? Ya kula entosi mawon. Kowe disawer nganggo anu gelem Mas. Apa? Oh dading. Oh dading mau kene iki enteke anu tukang bolongi donat to, Kene Dik. iki pengusaha kabeh. Niki pengusaha sedaya. Nggih jenengan di pengusaha napa, Bu? Kue napa? Oh dading molen niki nggih dipromosekke mumpung live. Nek betake oh dading terus napa meneh? Molen. Pastel. Terus pastel terus napa meneh? Undi-undi. Nek ngersake bojone wong oh Gak ra piye. oleh. Gak oleh. Bisa menghubungi sinten, Bu? Miati, Alamatnya ten pundi, Bu? Anji, Iki karo promosi bayar 50 ya. Orang nggo duit. Ya wis tintakne sik. Aku cetil lho dinek. Utang sik. Ayo. Katresnan ning Wiratmoyo. Ning Roro Sri Huning. Senadyan kasakira kabeh lendo. Soko Musik lagi. Bude Miati. Dikocok dikit kocok dikit. Sri Huning Mustika Tuban
wani nak jinggo. Bu kula mendek pompe leh lho nggih. Tresnan ning wirat kaya tinapin ning roro. Sesuk play yo lo lo lo. Weh. Gas. Panyuwunane sampun nggih, Bu. Sampun nggih, Bu. Kaya ngene lelakonku biyen nopo kok saja ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelo ati salawase AF Musik Show.
kaya ngene lelakonku